Gendut arepnya pondut. Gendut arepnya pondut. Kuwi cah cilik oke lho, Ndut. Si kuning dan si sireng. Iki tondut si kuning, kilo si kuning. Iki si sireng, Ndut, gendut iki si sireng. Iki sireng, Ndut, gendut kula. Gendut enek genti iki oji. Iki sik gampang takut iki. Iki ae oji iki ae. Oji. Gendut tak goleki ora enek, sireng. Gendut enek. Endi kok? Oh iki. Gendut enek. Mbok nyendi sae? Yo kono. Sae mbok nendi gendut? Tak goleki ora enek. Ya wis iki ya. Ndah yo. Dah yo. Ayo, gendut lagi yo. Ya. Kuwi. Lah, yo gelutan. Terus ben tandurane ben rusak kabeh. Biyo. Lah yo kembangku rusak no sireng. Kembangku rusak kabeh nang ngono ki carane. Ayo. Cah cilik. Cah cilik. Oh, alah, tandurane jen amah kabeh nang ngono ki. Ndang. Kuwi kembang lho. Ndarani apa? Lucu ya. Lucu kanca-kancaku. Nah, wes tugeli wes ditugeli ben rusak kabeh lah. Nah, wes ayo ditugeli saja. Apa dimaem pisan? Nah, apik to? Gek piye? Matur nuwun nggih kanca-kanca sing sampun subscribe lihat wae. Semoga barokah umur, sehat dan bahagia selalu bersama keluarga. Amin. Assalamualaikum.